Lek opo iki? Duopo bedes codot iki jambu tak mana-mana dan dipuangan ya Allah. Wis mau mateng-mateng kok ngono. Apa sih? Lah iki lho Mi, delok jambuku Mi. Puangan codot. Yo gak apa-apa rezekine codot sampe sedekah nang codot. Sik tak kandhani. Kandhani apa? Berita A1. Gak luar iki. Iku malinge kerekam CCTV. Kan nek wis ping 5 iki nek musala iki lho tak butuhi sampean videoe. Lho nah. Oh, Mak. Masya Allah Mi. Aku ini mari ngamal sak jane ngomong-ngomong ya mek 2 juta berarti dicolong ambek maling iki. Oh, juta apa 2000? Sampeyan sama 2 juta lah biasane sing ngitung apa ora ono jutaan. Paling ya wis digondol ambek maling kurang ajar. Maling kok iso nyolongan ngono sih? Sik lah, kok iso koyo ngono iku lho. Iki ku mang alhamdulillah ya nak abah iku mari diitung. Dadi oleh 2 dino iku baru kecolongan iki yo. Sik mek titik ta isine. Manku yo opo sakro yo lek ono CCTV. Karo ta paling jelas ngene. Lah iya, mari ngono anu. Iku mang koyo ono polisi, mak polisi viral ngono lho iki CCTV. Marang viral no pisan milik sosmed-sosmed sik kuapok. Lho ya iya ta iki jare polisi iki dilaporno apa gak jelas iku dilaporno aja duwe jerar iku. Soale ndek gedung kandang ngene iki wis gak nyaman, wis gak aman. Ya burung sing LPG kok. Iya iku mak nang ketemu ya wis mak sik gosong mak. Wong iku ndon gak percaya aku ate awu ngamal 2 juta. Padahal ya mek 20.000 tak nang sri ae tak kandhanane seru ta arek iku. Lho apa nang omahmu aku? Lapo nang omahku barang. Berita A1 ndek gedung kandang ngene iki kon roh maling sing ping seru aku ro disiki sampean gak terus e. Ya Allah, kari aku. Wis seru lawang aku lepas liwat rumah tapi lu aku ya gak rumongso. Kon kerekam CCTV. Iya ta, aku ono ndek CCTV ngene. Ya Allah, pas jame iku ya Sri. Iya ya Allah. Kok iso ya mak yo? Ya untungnya duitku gak pati akeh ngono lho mak untunge. Lah iya, aku ya mari ngamal tepakan Sri. Karena aku mau ngomong-ngomong tapi lah ya apa ya? Piro mak sampean? Mek titik Sri, 2 juta. Ora percaya belas sak. Aku ireng lah ora percaya belas sama nomor 2 juta, paling 2.000. Ora percaya belas. Terus ya apa Sri kelanjutane ku jare Umi dilaporno polisi. Iya, wingi Pak polisi wis teko wisan. Langsung. Kok usalkan wis ping 5 mak anjeni mak. Terus ya cekno wis. Mosok wong sing nyolong-nyolong LPG sepeda. Oh ya koyo padha paling mak yo. Sak wong. Paling tapi awake dhewe ya sik menerka-nerka ya Sri ya. Ya wis jano mak ya. Wis bismillah Sri. Tak dongano nang ketemu mak yen lek ketemu cewekno cek di penjara masih ngono ya. Kan wis mangan Sri. Urung.